Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to? Nggih, Rek Yonopati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikane anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa meleh? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula Mbati Bagong. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Eh ora peduli, ora sangelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep ngopo? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep ngopo kowe? Pancen tak wangsuli. Neng aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunaune Prabu Baladewa wawarisan ora. Nek mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Nggo sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh, tak kirimke kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan ro anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Hmm? Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Wulo tenan ra, Truk. Heeh. Ki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal wani nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong keliru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketua di plester. Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe ngomong kowe iki wong kuwi ketune patih ku kurang ajar ora. Men. Mang, hati-hati lho, Mang, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto ngandake Kartamarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo Truk, ngati-ati lho Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Ah, bro, gogoku gogoku kesak dulito. Lip lip lip. Jagat Dewa Batara jagat pangestu Kara Kala Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene suwanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki neng apa Petruk sore-sore suwan ana negara Durawati iki pigatine apa Kresna? Dimbalono. Nadan dikaya ngapa Petruk iki abdi Durawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalono apa pigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Kaka Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kandhir harja sak pratamu ning negaring Ndorowati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tuwak manu. Nah wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah ungguh. Kula nyuwun pangapunten dernyatanipun kula menika namung batur. Yaya Petruk ora dadi ngopo. Lujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun
Putra ndak tampa, pangestuku tampan ana, kula pundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu, panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu, panakawan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu, panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Wegi ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu e ngrasake mambu bakmi. Bagong ki ora. Beda ro nggone dhewe ya, Truk. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton ya ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Mene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iki wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi rarjo sak praptamu. Tansah pinanginganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengeming pangabekti kula konjo sinuwun. Nyaya Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga gak nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pitulung kantung bolong Pandhara Raja Saprabtamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Pandhara Raja Saprabtamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng. Bekti kula konjo nggih, Pun. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kawendhasaken sami jimat paripe. Wah, kemos kami sosolan lambene ra. Pitulung kantung bolong Pandhara Raja Saprabtamu. Pangestunipun Dara Sencaki wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo Petruk tak tampa prayogakno. Nun inggih, Bagong. Nun. Padha kanthi raja sak praptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Dara Setyaki. Bekti kula kunjuk Dara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Yo Bagong tak tampa pangestu tampanono. Kula pundi nggo jimat paripen dayane ning pasantosan. Petruk ora harjo, Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjungi ndara. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun inggih. Bagong Pandhara Raja Bagong. Ndara Udawa. Yo. Wilujeng den. Yo Bagong suwe ra ning nggonku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Yo, yo. Pun panen apa? Wis. Napa? Tilo. Wah cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Yo rasa nesu. Kuwi ora. Dipun sekecaken nggih Ndara-ndara. Lho kuwale. Oh nggih sik. Disekecake Bang. Nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta ambu bilih wonten repat kula anggen kula mun jatung sapaduka sanata ora dadi ngopo panakawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang utus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan sira panakawan sowan ning Projek Ndrawati ngaten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira papat? Lho. Apa garwane wong atuamu Dewi Kanastren nglairke meneh. Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madhot cengengesan ora. Padahal Semar iki ora salat po, Semar iki salat. Limang wektu malah ini. Bapak ini wajeng sholat maghrib nuju teng musola. Musola ini ora kidul kulone omahe bapak niku. Ora tau digoni
Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musola niku pun wonten bocah sing lagi nungguan teng riku teng jero musola. Bocah enom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Ya terus dipek karo bapak, disekseki karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo gendurunan barak bapak, gendurunan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu goro-goro? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong piyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku. Panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan. Persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam sing Bagong karo rupane kaya kirik kok iki. Bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah. Nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel, tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tahu gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tahu resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke dhewe anak Senet iku kula kali bareng kali bakon kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah, terus ditanting ro Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kuwi padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara mongko kembangi wong loro ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko net gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika nek anu matur ngenten iki, nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Dorowati. Wis, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Dorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha wong mengkere kok arep gayuh anak ratu cobi. Padha karo cecak unta cagak cebol gayuh wulan muto ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayuh putri Dwarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak. Mengko gek Cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Dwarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndara Sti sendiri wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrontawati diwengku Raden Petruk Kanthonggolong." Duapure kaya ngene kok Raden Petruk Kanthonggolong ora. Ha sa ora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lha nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu senen? Endang Loro Temon. Petro dalem aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki?
putra angkat. Iya, Petruk. Napa leres asmane ndang lara temon? Iya. Asmane ndang lara temon, jenenge ndang lara temon, lek kowe entuk ya ning sanggar pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petruk, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya ku isi Bambang Senet kepengin dawuh kawula ndang lara temen. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika Bloko suto kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Ndalara Temon. Mila kula angebon-bone jangan jejawah sonten. Jejawah sonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Ndalara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kalian pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Mancan putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rubo, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon duit semanten 100 juta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuatir. Njaluk patine gareng po? Wah, pacule saiki. Ya ora, njaluk yo njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet, nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau, Kakang Prabu Mandura ya ora wuh. Nggih, kula ngertos, sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Mergo sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjike anakku Endang Lara Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara Petruk. Endang Lara Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandrakumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Oh, Gong. Kukut, Le. Kukut piye? Kalah dhisik. Karo sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Sapa? Endang Lara Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngopo rene? Didhawuhi nganu diutus sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, heeh. Awi gatine dawuhi karo Ndara Lesmana. Nang Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebab? Sebabe? Sebabe? Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Bentar. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara e padake lho Mas. Pranata cara. Lah kunyu ora gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Ya pranata cara bareng ya to saut ya no. Wah wong ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu ning
ngene iki apa? Wis mangi. Alias kurang saon. Kurang saon. Pekok-pekok. Kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Resmono ora bakal kelakon. Ha niku mergane Resmono niku rada selip ngoten. Nek sampean ngrabekke putra panjenengan karo Raden Resmono niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon daup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning peko. Cobi kula, kula tak nyuwun besok, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngonten iki lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Neng nuwun sewu, wong ajeng rabekke anake ku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kula warga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adhi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip ing enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel, ngaten. Dadi saleh iki dodokane engko sikek. Ha ngopo? Angger dadok-dadok kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula terus menggalih, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Senek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe mergo ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula. Wong urip ana alam padange mboten kok kegurukan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmatane lahir tumrap kula. Ning kanikmatane batin niku angel digayo. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso nggayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru. Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah ora mau ora sampe melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngaten? Mang penggalih. Ajeng diparengke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep mregoni nek sampeyan tresna kali Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampean ora iso maringake ndalo temen dateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampean nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang mintak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wis pocokan. Jalan sekretane bawane iblis anak. Wah, menungso ora tatanan. Tampet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, ning atase Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngonekke ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora sampe melu-melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur wadiku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang, nek dunaunake ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik.
Ngopo kok nagih? Aku sing ngutang kowe santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponohan Bagong, wonten dawuh. Wah. Aku tak ning jopo ya. Nang jopo ana? Minggah sisan kana. Ora wedi aku nek mengi jen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditesik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kana. Cuma dong gue kendaraan dewe-dewe mulai sih kayak kono. Bagong. Wonten dawa. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Alali. Wis mau kok wis ora tak pikir nek mau. Kowe mau naik Resmono apa? Iya. Rada edan. Resmono iki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Saged Dewa Bathara. Hei, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngene karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe nyias karo utusaning wong Astina, pancen tak sengaja arep ngopo? Merko nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak, niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh, mungsuhe Bagong. Yang ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yang ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho, lho semono. Kendir ora? Lho. Lu arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora usah dadamu ni anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial ora tau entuk kanugrahan ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sidok. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Niku anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang nyakun duwe kewajiban kudu iso mboyong endang loro temon. Mosok wis dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak butung. Oke. Monggo dadi pepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Senet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Senet ki wong desa. Adimu Bambang Senet anake Semar Angkat kuwi wong desa, kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate, kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Ing Mangjat kurdo serumah bangga. Dian tak tak suruh bareng. Men serem kok. Lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nina sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengle, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Awang gue bapak dunia unekke ki rasaku.
ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cenglembok, kowe iki sadar bol. Wo. Bol sapa jenengmu? Bol dewe arep dudang sapa nek ora bol? Jijiki. Koko Prabu sampun, mangke malam ndak mboten kajen. Menoh, menoh. Ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Degdaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngono tau nekke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni ya weh. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wo sing ngene. Rasaku ki anggunem tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Lah iku walek. Tak gawe sayembara. Oke, oke, siap, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi. Areng apa weh? Sapa sing cilik gedene sing kowe kadetene ning Baladewa? Wenang boyo ngendang loro temon. Maksude? Sopo sing jelek gedhe desa ngungkuli kadidaning Baladewa enang mboyo kendang loro temon. Ayo sempalan pundhake kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo boyongen kendang loro temon. Oke, metu Jawa ora ketitawakre perkara pati pati. Dan rak ora ana ta iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake. Ngene iki kae. Tanganku anu ngrangkul cagak teksiut langsung bali rene. Lho lah ngopo kok bali meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng e dirasani. Lho aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi bawa leksana. Liloing brana. Ikhlas sing pices. Pices. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ana. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Mau aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petruk lho, ora. Ku ndak njaluk.
Ya wong dinggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petruk mudar mbok men. Petruk ngomong perang nanti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Panggir wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa ya nika kok limbo kok matane abinge ora jaman-jaman. Beleken pripun? Abdi Ndorowati. Wah, cocok kae jan. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk-matuk wong edan. Metu njaba Bagong. Nun niki ngesta. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Wadya bala Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Talutak Mewa Bandera Kakondo Mawarna-warna Bindo Jala Driyan Asri Kaworyan Gandak blegudug suwaru gembel suwarante suwarante hawela hawela Nuwun sewu nggering ing Bapak ing Sukalimun madhong dawuh kados pun kangge paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndorowati nggih menika penindang loro temon
nyuwun sewu ing ngabdi kepatihan Cemadung Dawu. Oh. Koko Prabu kados undi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut puntur sasana Cemadung Dawu lo. Koko Prabu kados undi pawartosipun nadyan kula pun karto marmo Cemadung Dawu. Boten. Wonten dawa. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang ora temun. Atmajaning Gayi Prabu Kresna. Loh, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kalian Nyai Kresna lan Nyai Prabu Ndarawati sampun blak-blakaken anggenipun gadah putra angkat namipun endang loro temun. Oh, syukur-syukur menawi ngaten. Gegayanipun Lesmana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sanggening para sata kurawa ngendherekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Boduna. Wonten dawuh. Dereng ngantos Sayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang loro temun babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong. Petruk matur ngersanipun Sayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng mung nindak loro temun. Badhe dipun dhawuhaken kanipun Bambang Senet. Wah, dedreg rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur kersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling kanepson. Kula padu kalih Bagong. Oh, panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan to. Mboten namung panjenengan lho garing ngendipun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener panjenengan wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sakapenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, garing panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat yang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos Pak aturipun ninggeng putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso unggul kadidaning Baladewa, wenang boyong endang loro temun. Terus Bagong? Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wonten kan panjenengan mangke ngombro-ombro wonten kaliyan kula, wonten kan Adipati Haryo Sengkuni. Wah, wis mboten wonten sing elekke. Mula kudu dielekke kewanenane Bagong menika. Nggih. Mula kula wae dirumbukke. Dursasana sak kadang kadiane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Dhuwun. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dul? Kok meng hehe iki piye? Ah nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong. Nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata ngestina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur yen Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak nditing kok ming mungsuh kere. Wegah kula. Dur. Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih kula niku mangkat. Iki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa satus kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang ini mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Allah kula. Nika niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkat ta ya, Nger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkat ta. Kartamarma Swatama Durgempal Dur Sasena Durmagati. Kabeh padha dibudharake citraksa citraksi. Cincin ipit kabeh dibudharake aja. Aja nang cincin mbok siji.
Iki ngestaken dawuh. Bagong dicekel. Dursana wonten dawuh. Ora mangkat to kalon dosa kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mangkat to? Nggih. Yo. Yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Karto marmo sing adat saben nomor siji mangkat to. Nyuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi katange Baladewa. Nggih. Kalian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto omong wisanggeni maya Wisnu Pratinto omong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuhun Prabu Ndarawati, Sinuhun Prawuluk Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuhun Prabu Kresna ke janjane sik tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna Patih Sengkuni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha neng kene iki mung kari dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk muni pisan iki kleru ora truk kowe tak takoni kowe wae kowe urip iki wedi mati wae ha kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasa ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk ha wong urip ki dagang tuna andom bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sune wis ditimongsone kowe tak pundhut bali, kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ora. Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Usik-usik. Kowe kok ngesaki rokok iki dites sapa kuwi? Ngopo aku sangu sing omah? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 234 kuwi.
Kowe iso lawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupuk. Ha kok ndirokoke nak. Wong ki gawe piye? Lah kowe juga dicek karo ngendi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho, sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dhek 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok memperkara ngesak dhek 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kan beli ngene iki. Sing penting desamu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Ha iki perkara kowe engko dhek aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggre kowe mlebu angkringan. Aku ya mlebu. Ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing momong nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik. Aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa aku kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ha genah lunga. Anten aku kepruki bakule. Wis dadi sistem. Wis aku nganggo sistem terus to, Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi endang lara temon? Raiso nggawa Pak Raiso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Heeh. Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotohi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Lho, lha aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Ana nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene, tandangi wong loro ya le. Ah, wis sapa sing ketok arep mboyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Dukun iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Heeh. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padhake gali pasar e. Nemeng kon perange mau siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya bedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Ha, engko ora tekan kene dhewe ya. Oh,
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya omong runanggono magawya gelarira wang wang pancen nyoto ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyana Pati kula Petruk niki adik kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke pengin dhaup kan nindang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa mleh jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora ha niki mang takoni bocahe dhewe mengke ndak dalani kula mbati Bagong ngapa lho ora basa ngapa basa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing eh ora peduli ora sangelekke aku iya iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura heeh areng apa maju kene go maju maju ya wani apa dak ora ngareng apa teh lho kok ming mak teh areng apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa bawarisa ora nang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki nang ngilo karo gitoke apa piye semari bapakku ini nggo sopan sithik gong sopan sithik kowe minggatane cerewetmu minggatane wah urusane ora sang wedi to semari bapakku bapakku aja kok digetak wong metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok apa ha tak kirim kowe kae wah asem iki ora tak pangan ro anakku bareng gong ora apa-apa dosa disangga bareng sangga bareng dukunmu mlocot ora aja kok dunekke wong wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna kowe rene ana apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ta, Truk? Heeh. Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal wani nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ni. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketua di plester. Ku nek nyopo dadak dipecah ndase apa piye? Kowe ngomong kowe iki wong kuwi ketune patih ku kurang ajar ora. Men. Mang, hati-hati lho, Mang, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto ngandake Kartamarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lah kok aku? Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya iki mburine. Gong. Minggat. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadar tok pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangenapak nampake kula manut. Wani arep Kurawa sing tak wedeni apamu. Petruk ora minggat suwar aku tak kendara dening tani Kartamarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kanthong bolong karo Kartamarma. Thank you.
terus le. Jajarannya cukup cantik bawahnya pijeloknya kok ngobrak-abrik kula ngecapin tak idewi gugu karepi idewi sawangnya sopoy kekwajian di pabaratan laden hanya dua gaji pengiraan pati negara kesinya kadang nyata negara kesinya rasa sok sumbar, rasa sok pamer tiwa sampean bengok-bengok pengiraan pati ngastino tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal apa-apa yang dituku? Jajal, jajal yang ngetek tok. Ayo, jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning pati. Sampean yo kudu ikhlas tekaning pati. Jeblok jajalmu baraka. Aduh. Ejian. Jadi gini tiba-tiba aku mau jelat bocah gue tiba no so nganti babak kulitnya Petruk mengguru aku selai tahun wohoho pabel bocah re bocah ejian tuk kalau dekik ya apa ya soko macin jenis kaku gue ora apa-apa wajan cokot ke tikus mirok ora wadih ayo cokot ke ora apa-apa wajan kodok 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 kerok ini di demek marahi racun udah peduli gue keracun saja hus gue orang wedi lu kodokku wajian gue sedek usahkan ini seorang gue sedek
Ben. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durung gati kok piting kok beseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung gati ya kuwi bae polak-wali ing jaman agung sing mau kuwat. Hooh. Wah jan. Oke banget iku Rawa Grong nganti gembrobyos. Iki urung sepira wae ana sak perangan sing urung maju ae terus. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja maweng Kurawa. Mun nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli, asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Hei, kowe lho, Gong. Heeh, ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik, aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentek es degan. Gong, hei. Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndudut kok ya cethile ra jamak-jamak kok. Sangone Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya truk degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprukne matamu. Setan nang. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramata, jangan ora keimbang yen padha-padha kae. Kuloman kalah ini pengestuni pun kawon mungso Petro kok nganti kalah ini aku isin Petro ki ming pono kawan Petro ki ming batur kok kalah nyatani pun kawon badi pun isin-isin monggo wis ngetok ke daya kekuatan nyatani yuk kalah kok isi dimulai ke isin kalah yuk kalah mundur penak kono ming karyakon aduh mati aku lek Tirtanata ingi paman. Kowe iki ning Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu, Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak duneke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul, gajigul. Piye, Dul? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek munjuke Petro kalau Bagong mulane kula maju tenanan mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petro kalau Bagong bol meleset. Oh. Petro niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petro mati jeneng aku niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ya nggo ngopo? Kala jengking ku nek gelem ngentup. Wah! Lalane gak umum. Nanyu. Kula entupe kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo man. Ha iya. Pudel kula entupe kodhok kelok. Kula beto kula templeke kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Oh. Kula ke nyokot Petruk gak popo. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblit. Kula jajasi lah kula dibleseke tek lepas niku kula dibantu ora kapake iki. Wis pasrah mawon bagong. Bedek uwe duwur banget kejelok isi aku robis kalah kalah man kowe iki kadang noto ngerti ra dulurmu sapa Koko Prabu Duryudana Koko
Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngestina. Lah aku iki padha karo kadang ratu Ngestina kok kalah rupane kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem. Anyen kandhan-kandhanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing urung maju? Titian. Citraksi. Keman. Maju po. Mung suwe apa man? Mung suwe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis. Kula sing ajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro-loro saudan telu saurupan. Nini ku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lala. Lha kok wani karo buku krowo niku wis jejejelen nyawok anu. Nyawang gegegelaring jagat seming rembulan. Apa padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kok kan omong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu seseke. Ku lakur suwi kawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo sesata Kurawa iki Raden Asu anu Arya Citraksi. Tinjung akhirat nyawamu barat. Kaget tahu. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggemmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora sanggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampe mriki ajeng napa? Lho, ngelabrak dapurmu. Ngelabrak kula. Sampe sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe? Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Dualange Petruk. Dualange goblok. Petruk kalah lo Citraksi, niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula, jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Tadi Nenek-nenek aku ngajar kowe, piyai semene iki mesti do gelok kabeh, do bali kabeh. Ingone ra ono sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ono sing mangan, ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Dualange di alem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning kono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njenjang njaluk pamit. Sing ati-ati.
kaya ora weruh leting telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Hmm. Kula kandhani nggih, Mang. Heeh. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean saniki Bali. Lho kok ngono Petro? Lha iya, mergo nek sampean menang kali Petro, niku penonton sementen iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo dembengok dalange petok. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Heeh. Pak Kuswati. Lho. Bu kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kota? Ora tau dinggo? Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana citrase kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon. Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh, aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Iya. Paham. Kulo tak ngaso. Ya. Kulo niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Bambangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngaten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti Kurawa. Bosik. Niki berarti Kurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura. Kukula tak matur sinuwun Prabu Kaka Prabu Baladewa nek nganti Kaka Prabu Baladewa menang karo Petruk, Kaka Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun nonton lawan. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citraswar nang ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya. Wilah dicegati tenan. Angger maju dicegati dun. Nun. Menggari kowe sing durung maju lho. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal.
wedon. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petro nggih. Dara Dursasana ya. Wah, ngedapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petro ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji. Ah, kecil. Maju bareng moro. Kula nganti kalah karo Purwawa. Meguru karo Kurawa selawi taun. Waduh. Cangkeme. Ngomong lewat risun jeplak. Ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, kelakon penjang kamu. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Ngelabrak kowe. Lah ya nyo. Arek nabak dikeke kok nyo, guys. Kendhane wonten iki nyo. Bangane wantil mong. Nyo, njoto sok. Ayo, ya aku ya kendhel nek mung kaya kowe le. Nyo ayo. Oh, we gondodo kok nyo ayo. Mburi ya kena kok nyo ayo. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki nyo, lho dimatke. Kaki sing rada suwe lho. Oh, ngene iki jane mung suwe matke. Nyo lho. Ayo iki ya. Ya ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Iya iya aku ya wani nyo ayo. Oh, isih ayo. Areng apa ayo. Mburi wae piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo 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 nyo. Ah kendel e wadake. Andre. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Mano tau? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro, pecah sirahmu. Weh, mongmu sak buanter buantre. Matno sastra jenderalmu atekan adi jaya tawi jayanmu. Ampun nganti tumpang so. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Mudar kowe, mudar ora apa-apa. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora e? Ora. Buyer ora. Pisan gas. Wedan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe, men. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Mudar. Ra apa-apa. Wedan gentenan. Aduh. Mau janjine, janjine gentenan kok. Wah, mudar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satri ora nepati janji ra. Ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasar iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung crita kok. Wah, ning aku wis bacut don. Wah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis ya no. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Eh, wong diagama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora ora diagama kok ya. Oh, no. Ut! Cepai! Ha! Hahaha! Kurawa yuraan tenan. Coba ra ana tongseng. Mesti minjo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo manduk barang sik terus. Ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Ya. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae.
gang nyang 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 loro wae ya mriki riki riki ora dijeneng aku ki ya ora apa-apa kok ya op ora apa endi mau wonge oh wis buyer cah iki wis yo ngati-ati siap lho ha siap ngati-ati ha saku atur ayo iya ngusik iki toto-toto kok ayo iya ngusik iki toto-toto ayo modiar apa iku gong lempem banyu seko cor-coran kok mabir men kapokmu kapan le dir kok ngelicak le urek ya babo babo jatahmu saiki ye si halo wow lek-lek ndasmu hahaha sirah diceneng kok diantil sak kaya dursa sama nyambut gawe matane orang delok kengger ketiwasan biar itu aku makan ngaturaken ketiwasan nggir Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus nggudel bingung lampahipun adri kalian pun Petruk kalian Bagong dipun ngamuk punggung Srotam Toho Nirbaya Nirwikara kula sumanggaken dateng paduk anak Prabu Mandura wah gugu karepe dipanuspan ing jajalan Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa kowe nyes karo Nata Mandura Prabu Baladewa Petruk ora minggat gretel nenggo jeblok ketemu parate tanggung jawabmu aku ngetengi siapa ya gak todok mudar kata-katamu lo aku kira itu minta apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu ayo mau sing maju Prabu Baladewa lo sing kiper hus Prabu Baladewa maju terus sing kiper siapa aku tak takon gong hei gong-gong-gong eh ki Prabu Baladewa majuwi nesu karo aku kowe mau janji piye sing ngendi ta kowe mau lho dek sadurunge Kurawa teko kowe tau ngomong karo aku to kowe ora gawe-gawe lho truk mosok kowe mau ngomong karo aku omong apa kowe mau ngomong janji karo aku to sing ngendi ngene kae yo gelut yo ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmane jajaran sekretane bawone iblis lan Petro, Bagong ora minggat sukun karo turu atur kretel nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Ya muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Sehe, kowe iki reng kono. Kowe kakangku e, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku
arep nandingi aku nek muni-muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki dipethok karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngaso. Ning jodi te. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng ana. Wis biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Gapurmu ora. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Ciloko iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju blagong iki, iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Omahku ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Iya. Truk. Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Iya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modar. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja kok kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati. Ya ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan laire 1 sasi sik komanan 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Iki kena-kena. PN-PN gagilaken. Waduh. Kena ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padhake ora paham aku. Padhake ora ngerti. Ha. Ha. Wis lulus, dilengkapi lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja Patiyo Tinggi. Lho. Iye ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra Patiyo Tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Okay. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik, sik. Kae ra statuku to, Gong? Heeh. Kok tak doleneh ya. Wis cah nekat tenange. Walah, Mar Semar. Walah Mir Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh bala dewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mesine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Gelang barang iki.
Petro. Bela, iki, merke. Hei, hei, hei. Wah, keprok watu ndasmu. Si, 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 si. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis, Gong. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki men ndonga ta, Tru? Heeh. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Pedro. Ayo Tantra. Ya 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 ya. I wonten dawuh sinuwun. Iya ya. Pedro aku golek obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Aman sono nonton cek, Tru. Goleke pusaka kok, eh? Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nang golek. Iya, iya. Iya. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apa, Mas. Nah. Kowe tau weruh ana Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ra ana, terus terserah apa. Pedro, Pedro kandung malo. Wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu sengae. Ora ana, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Oh iya, iya. Bambu runcing. Aku yo ana ari cilik banget lho. Mun nek goleki gareng malah ngrekoso. Yo, yes, anane iki, gelem yo iki, ra gelem yo iki. Lah lumayan iki. Yo, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Loh iki apa iki? Langsung bres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentuke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung bet ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men kita kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Mana lu? Mana mana jangan jangan bawa. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Wale. Wale. Menungso kenggonan iblis. Wih watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Walik? Walik. Nulun yang guri? Ora. Panus maning jajan suantara bawana iblis anak. Wee! Jagat Dewa Batara jagat jembari ora jama. Petro minggir abacan dasmu. Oke, okay, oke. Okay. Sopo-sopo dukan. Ayo! Bayang Dewa! Mungsomo iki Prabu boleh metu! Amoy Suramrata Jaya Merata Jaya Dimeja. Wah setan setan. Lagi
suarane iki ra Bagong ta iki? Eh, aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu Balemetu. Su. Kowe cangkemmu ayo jojoh nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa iki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli tak ana bodho. Kowe Bagong. Ning dadane Bagong sing wujud Baladewa alugara karo kon gretek teng aku banget. Woi anjala. Eh, Pedro. Pedro. Wah, sia-sia tenan ta sisi iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pintro gantong bolo. Pripun Ndara? Bolo dewa sing kae nggawa alu wedo. Aku golek nresung. Goleke lesung. Goleke gaman Ndara aja sembrono. Kowe mangkat. Oh nggih, wis tak kandhang. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cewek. Mengkari ndelok yo. Kene iki sing gembrobyos to urang-urang bejane totoh nyawa e padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, guys. Hah, ono. Wis tenan. Ganggu ngombe es. Nang bayar rong e? Urung. Ono nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jamah-jamah. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko isih tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ah, ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Endang ngono. Ayo. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa iki aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karemu kan persis aku apa karo mburimu. Aku gah kaya ngene iki. Kok Prabu? Piye? Badhe wonten natur saking kula. Ana apa ngendi kok apa? Nalika semanten kula pinanggih kan kowe Endang Loro Temon. Ho, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Mulaswana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun ing Endang Loro Temon wonten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil eruba pepenginanipun temanten wanita. Lho. Jaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kok Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan, kayu klepu dewa ndaru gedhang mos deguk suwasa pusdinde parijata kencana. Gamelan loka nanta tinabuh ratu sewu negari. Pangombyonging dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih.
tontonan kasuwargan kaya klebu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Susoro Pusti Nepari Jodho Kencana Pangombyong Dewa Bagus Gamelan Ukananta dinabuh Ratu Sewu Negara kasinggihan mekaten Koko Prabu Sri Bala Dewa Narpati tuwe Nareswara Kresna Langkung Kalangkung tresnanira marang jabanon cinawi Oh Wah yo yenatan saktenane abot nanging tetep pun ngakang kudu bisa minangkani kula semanggan wonten kanjeng Koko Prabu yo Kresna aku njaluk pamit ngantos-antos Koko Prabu bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, istaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit sembah kula ingkang ndherekaken jengkar waduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Bala Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi Om Ira Wangwang Om Koko Prabu Bala Dewa Iya ana dawuh pengendikamu apa Kaki Prabu lho kok kaki Yayi Prabu Sir Sri Sir Bathara Kresna Oh Bala Dewa kok guyune kaya ngono Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu Iya piye Yayi Prabu Ndawarawati Temanten kakung gadahi pepanggil temanten kakung gadahi rerubo Rubah mana? Rubah ya, wey. Papenginan. Mengono. Ya, ya. Apa yang dibutuh lagi? Mantan putri kudu nunggang gajah yang bisa toto jalmo. Wey lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanoro seto. Ngarepe temanten kangkung dibeksani wanoro seto. Kedak putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusti Ndepari Jodho Kencana. Gamelan Lukananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Loh, kok ora Bala Dewa kok ngundang Petruk? Lah niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lah iku ya ora ngerti. Ayo salin, salin piye? Le dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Mar aku tulungana gane kowe tak labuhi aku tulungana. Prepet. Tulung ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki le salin piye? Tru. Gong, hei, goleki bakule es kon bayar sik. Iki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 nggih susuk ora. Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku wis jalan piye, Tru? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah ndadak kuwatir, tak ujo muga-muga bali kaya wingi uni, Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi nganten bali yo, Bagong.
dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Niki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing tak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing wisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kaswargan, kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok suwasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Alamu bapak iso mujudi kabeh sing dikendhikake sinuwun Kresna. Petro, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi gone bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Ya pun wonten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, eh. Pun bayar sih. Heeh, cerewet kene apa ta? Ana sing ngekek iki lho. Mun nek krungu mesora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Nangkeme. Mana iki krungu iki lho. Isin aku. Mangatus go rebutan. Mangatus yo kae, Gong. Ha iya. Ha iya. Wis semen ora. Kok go rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang Ningko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Pedro wis. Pun nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya apa kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit ya sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikaki Bagong mboten. Nyota manono kowe dhewe peken dhewe, engko jajan dhewe. Wah. Eh, mulai. Aku hus. Wes kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Ora tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucinde Parijata Kencana murine gamelan Lukananta ditabuh para wiyaga. Ratu. Ratu sewu negara, ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucinde Parijata pengerite Dewa Bagus kali gamelan Lukananta kali anu nggih ratu sewu negara. Heeh. Oh, oh. Sing nabu? Iya. Jendane pira? Sak karepmu. Pun nggih, iya. Bareng, iya ya. Kayu klepu dewa ndalu becamah basa pojiwane. Engko rak rene meneh kae. Wong mung arep njaluk dhuwit kok bola-bali bola-bali. Waduh, lem perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sak wayah-wayah. Ilang kabeh. Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Manut dengkulmu mlocot kowe ora? Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati bareng, Nggih. Ya tenan itu. Ya. Aku dengar
Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik kekuk sak dulito mel mel ndara kula den ndara punta dewa kula ngaturaken bekti kula kunju iya kakang Semar ndak tompo ora liwat tibus padha-padha kakang ndara werku ndara bekti kula nggih den yo Semar ndak tompo tibus padha-padha ndara Janaka bekti kula iya kakang Semar ndak tompo Ndara Gatut Kaca bekti kula nggih Gus. Iya, Siwa Semar tak tumbuh. Senet. Ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bambang Senet ndak tumbuh. Pangestu tampanana cah bagus kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Senet ndak tompo. Pangestu tampanana. Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Bambang Senet ndak tompo. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Senet ndak tompo. Pangestu tampanana. Nunggi. Enten apa, Den? Ah kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wonten ingkang kawiwaha, Tanonolyo kejaba amung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha, lamun Kiai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik. Karang Kadempel isih katon sepo sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong. Wigatos. Ngelamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun sinuwun Darawati. Kacaryos sinuwun Darawati pikantuk putra angkat namipun Endang Loro Temon. Mengkono Kyai Semar nggih. Sak banjure kepiye? Mitu ngerti. Iya Kyai Semar moro gage matura. Lah kula ajeng ewoh niku mboten sida kok Den. Lho ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluk ing pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta.
burine tontonan kasuwargan kayu klepu dewa daru gedang mas debok suwasa pusindhe parijata kencana gamelan loka nanta ditabuh ratu sewu negara pangirite dewa bagus kula niki wong sekeng kula niki wong ora duwe Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku lek kula ajeng golek teng pundi ora coba. Semar Kaden Prayetna. Samurires eka balik. Titiyoni gandayoni. Trisanya Purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti ing jagat wasisaning Ubathara Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti punta dewa wis tanggap pun tanggap pripun gajah ingkang bisa tata jalma tanon lek jawab mung kadanging kadimaswar kudoro ya kuwi aran gajah setu bondo wanara seta ingkang bisa njoget amung kakang mayangkara ing kundalini ya ing kendali sada gamelan luka nanta kayu klepu dewa daru gedang mas debok swasa pusindhe parijata kencana papane ana ing kasuwargan ya papane ana ing suralaya wong dene Nalindra sewu negara tanulil kejaba mung ingkang ngreksa Nalindra ing singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negaring Ndarawati Kakang Nayantaka. Mare Kaden Prayitna Semuriris Semuriris eko balik titiyoni gandayoni ning kula mboten ajeng wantun wong sampeyan iku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak kula mboten ajeng wantun utusan kali ndara-ndara kula Kakang Semar aku ingkang bakal munggah wonten kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lukananta yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka wah matur nuwun Den matur nuwun wah Semar aku sing bakal marap ning negara ing Singgelapura bakal nyuwun ngampil Nalindra sewu negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar, aku ingkang bakal budhal sowan Kanjeng Wanoman ing Kendali Soto. Bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Bondo. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka, Kakang Semar. Senet-senet kula wonten dawuh Rama wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang ndara ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo Endang Loro Temon lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing diri dikeparengake budhal dina iki Kyai Semar Gus iki ngatos-atos nggih den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Anja bala pandhawa mbiya gumulung. Thank you.
Petruk Bagong. Dalam pak, dalam pak. Non pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nolo gareng derekno Ndoro Janoko. Oke. Petruk kowe derekno Ndoro Werkudara. Wis siap. Bagong kowe derekno Ndoro Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Wis. Ora usah alasan. Sedake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Tre ya. Ya Reng ya. Ya. Srom yo ngambreng kadikarunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astratmaja Pedro nun ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribet ngeribet tilaku la pripun to supaya enggal cekaceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya inggal prapto ana ing negara Singgelo kowe ngerti yo negara Singgelo kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek kaji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapto ana ing negara Singgelo napa kula ora dianggep dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe duwe aji Bandung Bondowoso kula duwe aji maiso jenar yen pancen ngono nderek oh sakarepmu oke aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana nggih ngestaken dawuh Aku takut tes,
Konang sorom sorot etan badan, om om. Nuwun sewu, nuwun amit pasang kaliman tapi, samun ginten kulo cuma lerno. Karena nembis bisa menikah kulo sape jagung, Raden, penjenengan menikah sinten. Teko rawuh wonten negaring singgelo damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna. Wah. Prabu bisa warna. Yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake. Yen sinuwun nyuwun periksa kalawan aku satring Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Batra, jagat Pangestu Ngara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Yo, pancen bener. Welah. Persasat kadidene kejukurkan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biyo. Negari Singgelo menika sami keberbeken kalian ngumandangipun Raden Werkudara. Nyoto satrio ingkeng lulus lahir batosipun ateteken nati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Mengko kasekten menika kinaryo memayu hayuning jagat menika Raden sedaya para kawula satemah sami kedanan lan jeneng antiko Raden Werkudara. Yo. Munsuh ingkeng ingkeng menika sinten? Dangu kalian kula pun satring Madukara Raden jangan nongko iki Petro abdiku. Kula Petro sinuwun. Iki lurah Petro nggih. Welah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan lan panjenengan kula Petro anggenipun sami tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih, nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angga loro uga salam takliming Semar Badranaya. Semar Badran, Kakang Semar Badranaya. Yo. Apa panjenengan sinuwun wis pirsa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate sramung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos entepi dhateng kewajibanipun menika dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan nesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho,
gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagungan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biantu dhateng Kyai Semar Badranira. Raden kula mboten badhe awal. Panjenengan Raden Ratri Kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang menggono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranira. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Dawuh sinuh Padukung nimbali dhateng ngabdi para Nalindra Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Sura Sekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, padiri tak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh ing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantosi jiwae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Mriki. Lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa bocorok lintang dadi pengantu antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budhal dina iki. Sewawi kula dherekaken sinuwun. Netraning anggo rapo kini tunganing kong lirwu sing pini panco bebetoking ayam mono merak manguhing bagakan ing ora kaya madek oneng kayuwangan jonggring saloko. Thank you.
mbyok ngumulung mangung siring soto kura kambaung kesru katite merut layut sagung proratu ingat sang kapilayu sang sotomo ing kakang narado kurapi milo kayiwangan katingal panas jebul wonten suwanipun titah pujangkara kencang karo dayang pak pong bobolang kali cude sapa sing gawe Arjuna sowan di inggih kakang tumuntun katimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu karepatanipun ingkang abdi tadah waduna pukulun sumengko anggen kula ngabiyantara ngersa paduka iwang adi pukulun sejatosipun namung kepengin unjuk atur ngersa paduka wis ulun nilani gagi matura wale-wale menapa mung didhawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan unjuk atur ngersa paduka iwang adi pukulun keparenga sak mangke kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu diwondaru gedang mas debuk suwasa pupus cindi pari joto kencono mboten kantun gamelan luka nonto kedah prapto wonten ing karang kadempel dinten menika ugi milo kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas watun paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun aturaken menika wang adi pukulun kau mekaten dawipun kakang Ismaya nuwun sewu lho Dik nuwun sewu mesthinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya menawi saking pamrayoginipun ing ngroko ing sidhik pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing kayiwangan piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngiklasaken kayiwangan dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah wong mung disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik? Kula nuwun sewu lho. Mangke menika jeneng kok mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Kula kuwatos nek nganti kakang Semar minggah wonten ing kayangan, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho Dik. Ulun maring adhewe. Apa ing dadi karepane Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Alhamdulillah. Oh, alah net senet ngarep rabi kok ngrekasake wong gerang to le. Wis bejare adimu winala garek nggih matur nuwun nggih pukulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Tanono liya kejo banget atmajaning kakang Semar pribadi ya kuwi siku Majaya mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh Arjuna wonten timbalan kebat kita bali ana ing karang kadempel sak kedheping netra sak keclaping tatit apa ing kita aturake kayu klepu diwondaru gedang mas debuk swasa pusthinde parijata kencana sartaning gamelan luka nonto pepak kabeh wis prapto ning karang kadempel matur sembah nuwun pukul nyuwun pamit. Malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng karang kadempel. Syukur-syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jernyatanipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak inggih kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu diwondaru gedang mas dubuksa sapa cindhe parijata kencana. Kakang Rada dawuh kalan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing karang kadempel tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Dik kula dherekaken Dik.
kunjang kancing langit kelabelan katon lir kincanging risang mawe gandrung wiladara mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun angger Gatotkaca ya Siwanoman kalian Bagong ya Siwanoman Siwanoman dengkulmu mlocot iki kilurah Bagong heeh nyok us malah nyok ora Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama niku arang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku niku suwe niku oh iya nggih jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya kentut kene niku saniki niku ya isih urip nggo dipateni nggo aja pateni wila iki lho Bagong niku ngendikanipun kok wit rumen tekan sak menika dereng ewah arang ya bentuke ngene iki man wonten menapa nggih kakangan Siwanoman wonten dawuh aku tak nyuwun pirsa karo Siwanoman iye babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar lho penyanyi kok terus ngendi lho kula menika rumangsane urung iso males kabejaning Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenipun Kyai Semar Badranaya dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu lho gadah damel mantu iya sing dimantukke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten, Kilurah Bagong? Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat. Arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndurawati. Putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu nosra-sraan kethek putih ing kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho, Nggir. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting wong gelem ora, ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah, aku iki mung arep golek alasan kowe. Gelem ora, Man? Kira-kira Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhisik tok ndek-ndek ngono ta, Mong? Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, terus pundi? Yen Siwanoman ora kersa. Tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Wah, lah dalan menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan karang kadempel iki. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, tunggal bayu, Siwa Setu Bondo. Iso apa ora sewu Siwa Setu Bondo diaturi rawuh ning Kendari Soto. Lho, menawi mami aji pameling namung sak kedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun kakang saka ing wana tik brasara kakang Setu Bondo ya piye nampa aturi anggere Gatotkaca kakang Setu Bondo dina iki duwe gawe lho aku entuk gawean apa ditumpaki manten lanang saka karang kadempel iki apa e iki telale Terlalu iki nek yah niki ngene iki. Ora mendeling ngene iki ngono. Wong edan ora. Kuwe lah iso notok terlalene. Suwono. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Edan Gajah Setu Bondo. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Bondo Gunung Mainoko. Jajal werko lan sak piturute akeh banget bulus
Jimbong. Udah. Ngawur, weh. Piye, kakang. Waduh lah, kepiye. Mongko yen kakang ora gelem bantu karo Kiai Semar, tegese kakang ora tresno karo Kiai Semar. Mingkari pisan iki nuruti karepane Kiai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk swarane. Nenggih lampahing Gajah Setu Bondo miwah Sang Anoman ing sarangan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujutan kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Kuscinde Parijana Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal datang kan nalika semanten Alindra sewu negari ingkang saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna temah gumuruh rame madyaning Karang Kadempel katingal bombong Kelurahan Semar Badranaya. Tos saking kudha Sang Kuru kula yen namutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya Manikmaya matur nuwun ya dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa inggih menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya ya tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing kayuwangan. Kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Pusjinde Parijana Kencana. Gamelan Lukananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur, syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Koma Jaya, heeh, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu si Bambang Senet. Kiai Semar kula ingkang sowan Kiai. Munyuk putih. Anoman syukur. Syukur syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tok entekke. Tandurane wong e. Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo, situ Bondo, situ sini. Kleru eh. Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara werku ndara. Neng Jaba ndara gar kanca neng Jaba. Iya. Gamelan Lukananta apik tenan, Pak. Abang. Oh iya iya. Seneng aku. Ratu sewu negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Nang raine elek-elek, Pak. Ya wis ben.
wis ben ora apa-apa. Sing penting ratu sewu negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Wis ora sandha tak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamlan Lukananta kayu klepu Deandaru kabeh wis cemawe. Ayo le budhal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan ya. Ana male bijik-bijik kok sak menake. Ngawur-ngawur jan wis. Ana man kene jenggo tunjun donan tunjun don abuhi mempeng e. Hooe. Wah ning ketok dawa banget jenggo. Wah ya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok terus. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entone. Senengane rasa warna-warna yo. Mlaku gong yo jujug Ndarawati yo dampyak-dampyak lampahing pinanganten kakung saking Karang Kadempel Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis kladuk yuswa parandene genyon joget nganti kaya digetok-ketoke tenagane Sang Bathara Kamajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu Deandaru gedhang mas debuk swasa nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para Nalendra sewu negari cara balen kebogira ngirit laku ning pinanganten Wingking Raden Werkudara lumampah galih-galih kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Kilurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip. Mawi beskap tuwin jarik. Nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun. Kilurah Nala Garing. Nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon. Nganggo klambi lurik, nganggo jarik. Nganggo keris kuwalik. Parandiring mangke datane taus dening Kelurahan Nala Garing. Kelurahan Petro Kantong Blok semanten ugi Kelurahan Bagong. Inggih tansah gawe geger sanggaring para kawula. Lumampah turut pinggir. Para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek. Sinambi nampi duit recehan Kelurahan Bagong. Wis prateng negari Ndarawati. Thank you.
Kundang Kanjeng Langit kelap-lapaton Lur kencanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lha tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar? Baguse ora ora mantra-mantra. Meh wae jampi sigar karo adiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo ibu tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning ewa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing Sutata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusindhe Parijata Kencana Gamelan Ukananta sing larape adiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing larapke pun komplit dalah. Loro temen bejam. Wis ora usah dadak palangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya mung Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapak. Ya sok kamare nang jajare kamare Bapak wae. Badhe menapa? Ku arep ngrungokke suarane. Man ya dicutuk sirae kok. Rasane ana semanding nek nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora ndadak suara-suara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kemareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra. Mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaring ana barokah saka panguwasaning Dat Kamur Pendat. Nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang loro temen nyoto kowe. Kang dadi kegantilan ing ati ning pun kakang wong ayu. Kasinggihan wa. Oh, lah edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo Indang loro temen. Namung jerekaken kersanipun. Inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung jerekaken kersanipun. Inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasane dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa.